Raja ngalang-alang nyontal aku bakal ngumpati gunung iki. Apa sing wis ngerti gunung iki jenenge apa? Ora mungkin. Iki jenenge Gunung Cetyaka Takal Wates Negara Giribojo. Apa to sebabe jeneng sira ndak candhet merga yen kowe ngliwati utawa ngumpati gunung iki bakale kowe kadenangan dening wong Magoda wong Giribojo. Merga sawang bunder kepengin makan ana pucuke Gunung Cetyaka kae tambur arane Kyai Gurnita. Tambur kae bakal muni dhewe tanpa tinabuh lan ana wong nyedak rono. Sinok semaya winadya ing asepi simpen plenging kapu nyelok banget ing atase wong tambur duwe kekuatan sing kaya ngono merga kae ora sak lumrahe tambur neng arep pun kakek lek wis kandha lamun to Jala Sandha ki ratu kejem ratu sing wis kaya sing dak kandhake ngarep lamun to dheweke mbiyen karo wong tuane sing dijuluk Prabu Briyadata. Prabu Briyadata nalika semana nyuwun marang Purbane Hyang Agung supaya diparingi momongan. Banjur diwa paring nugraha wujute pelem pertangga jiwa. Gandeng Prabu Briyadata ki garwane loro, Retnadi lan Retnadadi. Mula supaya adil pelem mau disigar dadi loro. Didahar karo Retnadi, Retnadadi separo-separo. Kok sapa? Barang cengar kok ing jabang bayi sakwise Retnadi lan Retnadadi mbobot mau. Jabang bayi sing lair uga separo-separo babi andhadakake. Kok gelang-gelang ora rasane Prabu Briyadata banjur bayi separo-separo mau dibuang ana tengah alas banjur ditemu dening Nyai Jara. Bayi separo-separo mau dikakake malah kono malah bisa urip gandeng kumpule karo kowe laku uga kewan dalan ora ngerti apa krama Prabu Briyadata. Sawise Jara Sandha kok ngerti wong tuane sing seperti ini lur, pulangan sampai Nikan Salindri lur. Ya, atau pertama nih. Lumayan. Pertama menit kan tambahin juga sih. Makasih Pak. Aliran sudah sampai. Serunya lur, mengantar kepulangan Mbak Nikan Salindri lur.
Nah, ini mobilnya loh. Ini mobilnya Mbak Niken Salindri ini. Mengkudisi mipek sandangamu kowe kiraku ngendro kini mlebu ana negaraku iki bodro tanpa katerangan. Wae sapa? Prabu Jolosandi aja kaget. Iki Ratu Ndrawati Sri Bathara Kresna kadhang Ratu Ndara apa dinisi Arjuna. Banjur ora wekati apa kowe mlebu ana negaraku. Prabu Jarasandha, aku titahi Gusti ingkang ditandur ana ing alam padang supaya nderekake kabeh para umat rumangsa marang rahayune bumi sak isine kanthi nyebarake rasa asih lan uga katresnan adil dasar kautaman. Kowe ora perlu ndonga. Kabeh menungso wis ngerti yen urip ana donya iki supaya ngajak marang kalahayu. Yen pancen kaya mengkono ya dene wengis kang dadi tumindakmu ketitik. Kowe mundur ratu sing cacahe 97 bakal ndok pateni. Apa mataku kang kaya mengkono kuwi ngajak marang kalahayu Jarasandha. Rumangsa gogokmu Prabu Kresna. Manungsa kuwi pinarikan piranti genep lan kapitayan jumbuh lawan keketing ati lan tumangkari pikir. Apa aku luputmu gemi karo kapercayanku mongko kumrape wong ibadah lan manembah ngono anut lawan kapitayane dhewe-dhewe ora bisa dipaksa dening wong liya. Bener kan dadi ucapmu nanging kapitayanmu kuwi ngrugekake wong akeh. Awake ngorbanake nyawane wong pirang-pirang tegese tumindakmu iki rusak marang katentremane jagat. Lajan aku mateni ratu nanging aku ora ngawur sing tak mateni ratu ingkang keblinger tumindak. Tegese ku blinger tumindak iki kepiye? Cacane manembah, cacane ibadah beda karo Jarasandha. Kowe aja mitran-mitran. Jare menungso kuwi duwe kamardikan nentokake kapercayane dhewe-dhewe. Ning ndongene ana sing geseh panemu kelawan kowe kok banjur mbok mateni. Mergo manut kapitayan